Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya pemirsa. Jumpa lagi di konten Mbak Hi. Oh. Bu berjumpa lagi di konten Mbak Hi di pemirsa. Jenengan pinarak mriki ya. Ide mau kan ditelepon mama, Mak Damis ya pemirsa. Terus apa? Pencari niku lho sing dadani kasih. Ndek wau lho Bu, kula dikadosi Make. Lah Make tak telepon mulai mboten saged. Mboten saged napa mutu. Osine susune. Napa? Osine Make susune kok. Lah nggih, kan ngertos niku lho Mak Jah. Amit nggih Mbah. Jenengan kene tak dhekno niku. Jak melon. Jenenge susune seperti sowane niki lho maksudnya iki Mak Dem wis dadi didandakke korsine. Kula nelpon Mbak Kos. Lah saged niku nelpon wangsul kerja. Tapi kok aku terus Mbak Yun. Nggih, mengke tak terus. Niki lho Bu, napa telak? Telak sodot. Niku ajeng digantos kalih nganu apa? Lah kula telepon mboten saged terus akhire Mbak Cis sampean apa mendhet iku saja. Nggih. Tulung sampai nomake kula aku tak ketero tukang niku kula ngoten. Jenengan tak gawe niku lho. Rujak melon. Intan tak jak niku wae sawile poloke. Ngata nak harus ya Bu. Ada itu rak-rak itu panas ini toko sini. Apa dia kira-kira? Apa ya? Oh anu semprot mobil. Iya. Oke, mbah motor amet gitu. Biasanya kan tadi kita rupanya terus ngeten iki pinu sing daleme anu nggih Bu, sing cedhak pegunungan nggih. Mboten enten bledug maksudnya nggih pemirsa nggih. Mboten enten bledug. Ngerti. Lah jadi kita mulike gawe konten dhisik ambek Repa. Ini ra konten ya Senenika. Masa Bu? Ini karo Repa ora konten Senenika. Dia wingi wong sing karo Mas Dame iki. Wong sanom nge Facebook 5 jam gak kowe 50 kecil. Sinten? Anu Repa. Make. Repa sine ngono ndek bengi karo Mas Dame. Lah nggih jenengan mati nggih ora duwe ide iki spesifikne apa? Akuarium briyane kayak mulai ya. Akuarium. Aku jane kayak mulai. Sing mergawe tengene ayam gepuk. Prek yo. Ayam gepuk. Oh, resik. Kadang nganu pemirsa. Ajeng damel konsep konten kuwi dhewe apa ya? Angel. Gawe angel. Iso ya ning omah apa. Nek iso nggon kinara ya ngomong-ngomong kinara.
gudaki yo saiki. Yo maksudnya nek bedino gudaki Kinara kan. Ora tak maksud ki gak penak bayi masa. Ora iso yang dituntut saiki kudu dene mlaku ambek nyekeli mbok apa gombal, kresek, apa pokoke nyekeli dene kayak ngene. Iya deh senengane. Mas kan nek konten kan seumpama jeung maksud Kinara terus kan langsung turun kayak budak ini. Dhewe mlaku tak budak ora budak iki betino. Kono kok saiki nek gak anu ra gelem lho kalau anu klengkenge pentil gede-gede yo. Emang iso dadi wong dirak ngene iki. Iku lho, Bu. Boleh Dewi nggih pun sak mene-mene. Ora yo nek kang ngono dipangan. Nek mengke pamane monoton ngeten lho monoton kuwi tok betino ngomong Kinara. Nggih kok sedih lho nggih. Nggih pemirsa nggih bosen Bu Toromono kan awake dhewe niku kedah dituntut kreatif apa sing beda malih, benjing beda malih. Maksud indek niki gak ketuntut karena sudah ngono. Wong dhewe saiki walah muiter cuwili ora patut. Sakniki kula nggih teng nggone Intan teng ngene aplikasi biru niku nggih. Saiki Bu, maksudnya sing delok akeh ngoten niku nggih dolare mboten enten. Maksudnya sing delok sampai berpuluh ribu ngoten iki nggih 0,00 dolar ngoten. Sing rondok enten niku malah foto. Tapi kadang Intan nek difoto moh ngoten nggih pun Mas. Ora iso dipaksakan nggih pemirsa ndekne difoto moh. Nggih. Ya kon mencep-mencep sate-sate ngono. Moh Bu, Intan niku nek mboten anu nggih gelem tak foto, Dok. Ya sak karepe ngoten. Nang adus pemirsa. Dan kene sik ya tak gawekno anu rujak. Adus niku wae becahe. 6. Pengenane bayani kayak aku ngene ae ya le sampe yo. Pas kurang pengenane ora apa-apa. Ngira ditutupi lah. Ya ditutupi ya. Narai katokku kok tak salin kira piye? Ya wis tak salin. Kenapa disalin kenapa? Kok katoknya ada disalin apa? Bukan ketok. Saya salin kenapa tak oi? Kok ketok ning Carane kene lho, ngene Anak lho. wong ngene iki carane bayi diparno ngene wis iso. Kok gak usah. Lah kok Intan yo salin neh katok sing kaya ngono yo tetep samene kecuali Ya, kita iya. nganggo sing celana panjang. Carane iki ning anu ki diduduknya lho carane iso. Carane dibayar sama bisa. Ngono tok wis. Ngono ribet perkara katok. Masa iki kena apa ngono lho tak takono iki. Nggih mboten napa-napa nggih ajeng salin katok niku kan nek nganggo body pemirsa satu botol iki dipakai setengah. Niku dingetenke niku kenek nek dua lu gua telen. Nek nganggo jagi-jagi, Nduk. Sewajare saja. Kemudian body sak menten iki rong dina. Lah wong mriki nek jukuk sak lewek niku sak menten nggih niku pokok. Mriki to sikil. Tipis-tipisnya gak apa-apa. Dan iki lho, ngeten iki ngantekan pemirsa. Kowe iki Ucap ngeten lho. Delok. Mbak Nina pengen video saya. Walah, menungso. Menu menu pengen Mbak Nurul. Apa no? Tak lupa ini. Lagi monggo mek. Nah, apa yang Mbak Nurul? Ini terno es. Enak es ada Lamija. Enak Bu Lami. Bu Lami ora. Bu Lamija. Ono apa ini pesanan Mbak Nurul pada Allah. Dewa kula kinten mriku ngene mak. Anu Mbak aku jarak sitok, jarak kene. Dan ini. Bu, jarak ya. Oh ya nama. Tak apa-apa. Bagi mami. Nek pakai hand body sedikit-sedikit. Nek dikandari iki yo iya Bu, iya sedikit. Nganggo sabun ya tan sedikit-sedikit iya Bu, sedikit tapi di prakteknya ya tetap nggak bisa pemirsa. Ya tetap sabunan ini satu batang ya sore ini ambil besok pagi wis tipis. Ya nggak bisa. Pepsodent ya seperti itu. Kok tak cukupno nggih? Tak cupukno. Dia nggak terima pemirsa, ngambil lagi. Sampai sak Pepsodent ini full tumpah. Utah kabeh. Nggih, paringi sabar pemirsa, muga-muga nggih. Paringi kuat. Pokoknya saya berdoa untuk orang tua yang dititipi anak spesial, anak surga. Semoga bisa paringi
terus sing panjang umur. Panjang umur Mbak Kuta. Oh, datang sak delokno bukan lho, Bu. Sampah iki lho. Wes. Jaluk ya. Karau. Saiki kare duit gas waki. Tadi gue siapa mah? Saat ini gas pinter Bu 25. Enggak 23. Oh, 23. Di tempat jenengan pinter nggih. Ini sing 23, ini 24. Ini sing 22. Lagi ndika Dek Dewi, Repa, Salwa ketoke double konten ning buri. Terus aku ki rujak ngono. Nggih, maksud tak rujak ta. Wah, ngoten. Enggak, kan burinan dong rujak. Mboten, ketoke buka napa nganti jengker-jengker kula terus ning omahe Bu Carek ngobrol kalih majah kok. Ayo Mak nggih konten sing ngumpulno wong-wong lho aku ngono. Sesuk yo Mbak. Wong dikumpulno tiga. Wong ngumpulno aku ngono. Enak Mbak. Iya, bismillah. Apa mbok apakno ya, Mbak? Wis ayo mangan bakso bareng aku. Aku dirane gawe bakso sapi dibunterno Bunda Dewi, tak deleh ning freezer sesuk aku karek tuku apa ae leh, Mak. Kula ngoten Dik Lho wau. kok tuku mrica mek kuwi tok. Mek sopon wis dulu. Ngoten nggih. Sopon tok wis ngono, sopon wis. Ambek rukokno apa kuwi kol sate yang bingung. Nggih, kol terus kalih sopon. Ijo. Kok sopon pengen apa? Bihun jagung. Bihun jagung ngono ki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa Iki qina ora tak ubah. Allah ya. Apa-apa langsung Wong iki wis diumbah koran. Nah, Aku dhek cilikku lho pemirsa, ngombe banyu belik ning sawah ya alhamdulillah. Lah saiki ra iso nek sakniki. Mungkin nek sakniki ngaten Bu. Banyak obat-obat kimia. Wong aku Dan mungkin daya tahan orang itu beda-beda. gowokan ya tak ngopi yo. Walah. Gowokan sapi. Tenan. Ya Allah, Bu. Zaman riyen ah. Nek bocah sakniki kan mungkin anu Mbak apa? Sangat higienis semua pemirsa nggih. Apa-apa kesehatan iki harus sesuai dengan standar kesehatan. Nek zaman cilik kula kan nggih mboten usah, maksudnya kula mboten nyinggung sinten-sinten. Nek zamane kula dikongkon bae ngirim ning sawah ngoten niku to. Apa kali ya. Ngombene iki teng kene belik. Ning belik niku pedes ah. masa pedes yo. Apa enak. Pedes sih. Tak umbah. Tak umbah sik. Wis tak nah. Lah ampun jenengan sehat. Di zaman kae Bu aku. Aduh. Apa Mbak Lina rentek? Wah, Antum apa itu kan Mbak Lina? amene ngajak mau jawab apa? Antum nopo kae? Antum Antum Tresno. Monggo. enggak. Ta. Wis enak. Oh, Salah kok pedes nggih, Bayi. Pedes sithik. ngono tak terus gak usah. Aku keramas. Besok keramas walah. Besok keramas, sore keramas, besok keramasnya, sorenya keramas. Aduh. Gak bisa berkata apa-apa, Nduk, soalnya wis ngandani bendino nek keramas digang. Pagi, sorenya libur keramas, besok pagi Penting keramas. mangan. Oh, ngajak ngayo. Tapi tenan kok wong sing dititipi anak sing spesial kaya intane wong tuane kudu memang sabare entek kulaan. Kulaan gone Mbak Lina. Kulaan gone sapa ora? Nah, Nek gak ngono malah mumet. asal dirasakno. Gak usah dirasakno ki Bayi, wis den. Penting betina dikandani, dituduhno ndi sing apik, ndi sing elek, ndi sing bener, ndi sing salah. Kalah enak ada karuan mangan rujak pemirsa monggo. Ini dengan Boten pedesen ya? Pak. Jam yang sehat tenanan aku. Besok Dek makan masih nganu. Mak opor ayam gone Pak Pangat walah. Bu, ini dah Mbak Lina ini.
kapan tak ajak yo. Besok. Dari Pak esuk kaget boten. Enggak, tak jak ngono kuwi tak gugah ya. Nggih pokoke terus rambu sesuk Bu. Ken, aku tak terok Mbak Indah, Mbak terok Mas Dimas. Aku pengen ngemasal suwi aku. Nanti. Gone Pak Gotet kok Pak Gotet. Pak Pang. Aduh. Pak Pang. Boleh Pak Pangat. Terus nek kinara bek. Ambek dinau. Kok bisa sambil? Nggih. Deal. Tak kae. Mulai jam 8 jam 9 pun beres loh Bu. Emangnya tak bae sama. Bensin wau pemirsa aku gawene lali ngono ki nak Mat. Mumpun tak pasang iklan. Kadang kula jam setengah 10, jam 10 niku ki mumpun bakdo ndamel konten terus pasang iklan. Wis Bu, unjuk bae tak cukup ambil dok. Cukup ngombe. Ambil ngombe. Baik. Botol. Balik masalah. Padahal merpati dilipen. Terus lali ngono. Mungkin pun kula pasang iklan kanton ngenteni dolare ijo ngoten nggih. Tak glethakke kula tinggal nopo ngoten pamane. Gua tak isi maneh sik. Eling niku 3 jam kemudian pun jam 12. Lho, aku dik mang ketok harus gawe video ngoten dadak nggih nembe tak lali. Kok lali nggih. Lali. Nek omah pemirsa omah yo lali. Kula gawe yo nang sene. Panjenengan kan yo suwi gak dahar ngono ku yo Bu. Maksudnya santen suwi. Lho, Mas, tak tahu bapak. jenengan kan harus rutin nunjuk daun alpukat tak godhong nang pagi. Nek jajal sithik kok langsung udah tunjung ini Bu. Enak mangan rujak. Rujakan lek. Pundi? Kayak pundi jenengan? Ngopi. Jalan-jalan ngopi. Ya, waras alhamdulillah. Alhamdulillah nggih jan setruk kok kesepet. Nggih Le, ya Allah alhamdulillah Le, dongake tiyang kathah. Nggih, monggo. Ya. Pemulihan Lek wi termasuk cepet pemirsa. Stroke pemirsa. Mungkin juga karena daya tahannya setiap orang beda baik. Ada yang stroke, saya pribadi pemirsa. Sini sebelah kiri ini dulu bengkong semua. Pokoknya gerak jam piro ngoten niku nggih tak PP. Tanganku udah bengkong kabeh gak krasa iki tak PP terus dikontrol, pikirannya ditenangke. Alhamdulillah masih jek bengkong nih. Ya ora apa-apa jek bengkong sithik-sithik ngaten. Tapi tak akon nek lek wi niku walah luar biasa. Semangatnya pengen sehat pemirsa Ya ya. kan pengen cek mergawe. Pengen sehat, pengen mergawe bendino cek ngeterke blonjo. Jadi mungkin sakit niku faktor penyembuh itu juga dari dalam diri sendiri sakit bagi support dari orang-orang samping sekitar maksudnya nggih. Sekitar kalau awake dhewe iya. Kalau awake dhewe Awake dhewe, menyemangati. Saya harus menyamati ya diri Kados sendiri. jenengan nek pas sakit cedak anak putune ngoten niku nggih sedikit renduk terobati nggih Mbah nggih. Cedak anakku, cedak putu. Ning aku udah yo. Lagi Perhatian. kuwi ora. Nek ngerti wong-wong ngono ya ambek aku penak aku ngono tok ngono Wonten terus nggih ya. pokoke nek awake dhewe niku ngingeti ngisor, oh iya ternyata aku pamane lara ngeluh cek cedak Yun, cek cedak Dewi. Kakek tanggo piro cedak Intan, cedak nemat nenek wong sing adoh ngono kuwi. Ngoten lho pemirsa pokoke nggih bersyukur niki wae lho. Kurang itu pemikiran sendiri pokoknya Nggih. Nek Lewi niku nek kula ngarani Lewi faktor semangat dari dirinya pemirsa. dirinya pokoknya pengen sembuh. Ini bersama dari aku. Lawana sudah kata yo karek turun karek kuningan yo. Niku sing gede-gede pun dipanen. Anton teng sebelahe niku mboten saged modot, menten-menten. Terus Karena kan panas. sampean Dek Yun. Sampean ki ndek biyen pas SMP nggon sepeda aku terus Makasih masalah ya. lali.
Aku ki sak kelas biyen karo Pita. Ndek mau sing mbok takoki sapa, Mbak? Rek wi. Dewi. Ning ndi wonge? Sahabatem. Ayo. Terus Mbak Pita kan ramunggah, terus sampean dadi kancane Mbak Pita nggih aku ngono. Monggo tak iseni nang ya, mbok tolong ya. Kok usah Ya, terima kasih ya. Nek dikandani Mbak Yi, kandani Ibu, kandani Bunda Dewi, Mbak Indah. Oh, tidak sama. Kan saiki Mbak Yi wis kenyang. Wes Mbak Yi wis kenyang. Wis gak iso ngene iki. Wes ki mau konten apa pemirsa apa konten ngobrol ngalor ngidul. Dia mang 6 tambah 13 19 cek ora gak menit. Pemirsa pokoknya wis konten buyur lah ning omah. Amin. Iki mulai piye pokoknya Ngeten konten mawon. terus ae. Kok marayo. Ngeten mawon riyen iki pemirsa. Terus pokoknya saling mendoakan karena doa baik kembali pada kita yang mendoakan. Amin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Bayi mangan rujak wah enak kawan. Sambelnya sedengan. Pedesnya sedengan nek gak pedes malah gak seger. Ini kan seger rasane. Ngetop gitu. Enak ya tadi. Iku tak iseni ning. Nggih, Terus tak dari mengke jenengan kalih Repa, nduk sesuk tak jak gelem ngoten nggih. Mengke kula tak nelpon Mbak Indah. Mbak Indah iki putrane Pak Pangat pemirsa. Jenenge Mbak Indah. Oh, jenenge Mbak Indah. Putrane Pak Pangat. Ayo Mbak Indahku yo, Bu. Iya. Mbak Indah kan nganggone E. Eh, Nek Mbak Indahku nganggone I. Indah. Indah Indah iki kan Endah. E. eh. Mbak Yunem E. Enake rujak ya. Enak sama. Itu kan tadi rasa itu. Ya Allah, kita Ada tambah. Ketemu pacarnya mungkin Bu. apa jenenge? Iya saya ngene kita. Ada tambah Apa masa aku. nanti nek sore iki mah. Masa aku kena apa? Bocah babaran sak pojok apa ketemu. Iya, buat pemirsa dia cerita sore itu. Jadi dari cerita ngobrol-ngobrol sama Mbah Yi itu, ternyata kita sakit itu obatnya juga dari dalam diri sendiri kita juga berpengaruh. Dari orang-orang sekitar yang menyemangati juga kanan berpengaruh. kiri anak putu mensupport. Dokter, Selain obat, dokter, teratur, selain diri sendiri, pikiran. selain anak putu. Ini wong loro ki ya. Lah, Mbah, boleh Dukungannya Mbah? habis gak apa-apa, Duk. Tak tutupi rapet iki gak masalah, gak boleh. Aku keling mae, Bu. Mae iki nggon enten napa ceblok ngono kuwi dijumput. Jadi bature dhek kuwi nek ning ndi gak ngira gak ade batur dhek jere. Mae. Lah ngene meleh dijumput. Walah Bu dalu-dalu kleru telek cecek. Lah rasane pripun? Nggih ngoten nika pahit. Dadi jumputé ngaten lho. Nggih pun pemirsa nggih Intan, Bayi. Mau Pamit. Saira Mbak Yi. Bayi masih lah. Sik kok mesti tutupno Baik awase. penjelasan semua. Kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak, ini sama lek. Nggih. Iki saiki wis ndek iki kelasno wis. Sambele gore masak. Enake Boleh? wis aku kuwi wis. Nggih niki lho. Isine tapi ojo. Nggih mboten. Mosok isi tak. ora dipangan to, Dok. Duk. Sik lali kok gak pateni. Kon judule ngerujak melone.